Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmidatina min ahlil ilmi wal qur'ani batina wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'a awliyaikal arifina dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa 'in ya karim waftah lana futuhal 'arifin waftah bil haqqi wa antal fattahul 'alim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a wa zidna 'ilman nafi'a wa zidna 'ilman nafi'a warzuqna qalban khashi'a wa 'aynan dami'a wa nuran sati'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da' wa afiyatan min kulli bala'in wa waba. Allahumma kun lana wa la takun alaina wa athirna wa la tuthir alaina wa a'tina wa la tahrimna wa zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa ardina warda 'anna wa la tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna wa ansurna ala man 'adana wa bagha alaina. Rabbighfir warham wa tajawaz 'amma ta'lam innaka antal 'azzul akram. Amma ba'du faqad qala muallifu hadzal kitab al-'allamatus zahid al-imamul faqih Jamaluddin Muhammad ibn al-Husain ibn Ibrahim al-Aslafi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhu wa anna wa amaddana bi asrarih wa anarana bi anwarih wa afadha alaina min barakatihi wa nafahatih wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi masyayikhi wa ulumi sa'iri ibadihi as-salihin fid darain amin ya rabbal alamin. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira afataqulu mongko anata ngendika sapa sampeyan inna hadhil adati setuhune iki pira-pira kebiasaan ku apa memperhatikan kebersihan anggota zahir kan terkesan wingiku bahwa ulama-ulama salaf hidup dalam keadaan kemproh. Dan terkesan dari keterangan kemarin bahwa hal itu adalah sebuah prestasi, sebuah keistimewaan. Sebaliknya, apa yang biasa dilakukan orang-orang sekarang itu dianggap sebagai sebuah hal yang terlarang. Merhatiaken kebersihane anggota zahir, merhatiaken penampilan, iku seakan-akan kalau melihat keterangan kemarin malam itu bagian dari yang dilarang. Maka muncul pertanyaan, bagaimana sesuatu yang hukum asalnya boleh kemudian dilarang? Maka dijawab, makanya ngaji perlu tutup kuning kene, aja setugel. Kapan setugel setengah salah paham. Paling beli gagal faham. Lah gagal faham apa maning sampai salah faham iku bahaya. Seringkali orang menyesal, menangis akibat dari kesalahfahaman, akibat dari kegagalan dalam faham. Afatakulu mongko anata ngendika sapa sampeyan inna hadhil adati setune iki pira-pira kebiasaan.
allati ahdatsat kang nganyar-nganyaraken ha ing hadhil adat sapa as-sufiyatu kaum sufi fi hayatihim ing dalam pira-pira tingkai sufiyah wa nadzafatihim lan kebersihane sufiyah minal mahdzurati setengah saking pira-pira perkara kang dilarang awil mungkarati atawa pira-pira perkara kang mungkar. Fa aqulu mangko ngucap sapa ingsun hasya maha suci lillahi ta'ala kedua Allah ta'ala apa an utliqa nyenta nguculaken sapa ingsun alqaula ing ucapan fihi ing dalem ma dzukira minal adat oleh nguculaken ucapan min ghairi tafsilin saking tanpa merinci. Maha suci Allah ketika aku mengeneralisir persoalan tanpa merinci. Walakinni tetapi ne ingsun iku aku lu ngucap sapa ingsun inna hadza tandzifa satune iki bersih-bersih wa takallufalan merdi-merdi wa i'dadal awani lan nyiapaken pira-pira wadah wal alati lan pira-pira alat wa isti'mal ghilafil qadami lan gunaaken tutup delamakan wal izari lan samping al muqanna'i kang digawe cadaran apa bihi izar. Untuk apa lidafil ghubari krana nolak ledug. Wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono hadat tandzif ila akhirih bayane ghair minal hadhil asbabi. Min hadhil asbabi wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono hadat tandzif ila akhirih min hadhil asbabi saking iki pira-pira sabab iku in waqa'a lamun tumiba apa an-nazru ningali ila dzatiha maring zate hadhil asbab ala sabilit tajarrudi ing atase dalan meligi fahiya mangkoti hadhil asbab iku minal mubahati setengah saking pira-pira perkara kang diwenangaken wa qad yaqtarinu lan terkadang bebarengan biha kelawan hadhil asbab apa ahwalun pira-pira keadaan wa niyatun lan pira-pira niyat sifati ahwal wa niyatul hiqu kang nemoaken apa ahwalun wa niyat ha ing hadhil asbab tarotan ing dalam siji ambalan ditemoaken bil ma'rufati kelawan pira-pira perkara kang dikinawruhi bagus wa tarotan ing dalam ambalan kang liyan bil mungkarati kelawan pira-pira perkara kang mungkar. Kesimpulane kebersihan anggota zahir bahkan berlebihan dalam memperhatikan penampilan lahir, menyiapkan berbagai wadah alat, mengenakan alas kaki, mengenakan cadar dan lain sebagainya. Kalau kita melihat pada zatnya saja, ala sabilit tadarruj, kalau melihat zatnya saja pure tanpa melihat motivasinya, tanpa melihat niatnya, tanpa melihat keadaannya, maka itu semua kategori mubah, kategori tindakan-tindakan yang dibolehkan dalam agama. Cari siapa? Wong adus, kekosok, ngilangi gegeting, nyeriti rambut, njukuti tuma sing sekebo-kebo. Jare siapa muni blawe ku jare siapa? Kalau dilihat dari zatnya saja, ya boleh-boleh saja. Wa qad yaqtarid bi ahwal wa niyat, bahkan terkadang ada keadaan-keadaan niat dan motivasi yang kemudian menjadikan apa yang asalnya boleh ini bisa menjadi baik, bahkan bisa menjadi buruk, bisa ma'ruf, bisa mungkar. Paham durung? No. Wong wadon paes kapan tujuannya untuk memikat semua mata laki-laki, lah itu buruk. Kuwi arane apa? Arane
Salome. Urus Salome, iya. Makanya wong wadon niku prinsipe kudu apa? Kudu kayak Ka'bah. Jangan seperti menara Eiffel. Siapapun bisa datang, siapapun bisa memandang, siapapun boleh selfie. Tapi kira-kira prinsipnya kayak Ka'bah. Hanya orang-orang yang berkemampuan khusus yang boleh datang. Wong wadon paes macak. Tujuannya apa? Kanggo nyenengaken laki. Karena salah satu syarat kriteria wanita salihah adalah yang menyenangkan ketika dipandang. Ya bagus. Tapi kapan karo laki ngenggoe daster kegeden pisan, wis mekonon pada sowek. No, ora sempet dijahit akhirnya padu dikancing bae karo peniti. Waya dundang mar karo jawana apa kono slembreng ambue. Insyaallah. Pilingan tengen kiwe koyo gede-gede. Ya Allah. Waya marek diambung ambue apitson. Tapi waya mangkat kondangan glowing. Wah. Nah ini masalah. Waya ning pasar glowing. Ini masalah. Paham ya? No. Jadi sekali lagi bahwa semua yang disampaikan kemarin, yang dikritik kemarin, itu sebetulnya kalau melihat asalnya itu boleh. Bisa menjadi buruk, bisa menjadi baik, tergantung keadaan, niat dan motivasi yang mendorong. Bahkan nanti dijelaskan oleh Al-Ghazali, kanggone wong sing laka pegawean, kanggone wong sing anggur-angguran, masurui bagus, menyibukkan diri dengan kebersihan zahir, daripada lamun ora disibukaken kaya konon, malah akhirnya dia melakukan hal-hal yang buruk dan negatif. Jadi nanti dijelaskan oleh Al-Ghazali dengan tegas bahwa hal-hal yang mubah, yang menjadi hobi, itu baik dikerjakan ketika kita bertujuan seandainya tidak menyibukkan diri dengan hal yang semacam itu, kita bisa jatuh dalam kemungkaran. Fa amma kaunuha mongko anapun utawi anane hadhil asbab. Turu ku ya bagus. Kapan niat menghindari maksiate mata, maksiate cangkem, maksiate kuping, maksiate tangan, maksiate sikil, bahkan maksiate hati. Salah satu cara yang paling efektif, efisien untuk menghindari kullul ma'asi. Sekali lagi saya katakan, kullul ma'asi, semua maksiat, itu adalah tidur. Sebab sampeyan meneng ning jero kamar, dewekan lawang dikunci, maksiat zahir bisa terhindar, tapi maksiat hati bisa belum tentu. Masih suudzon, masih sombong, masih menganggap rendah orang lain, masih ujub, masih ngerasa paling bagus, tapi turu semua itu hilang. Paham deh maksudnya? Itu. Tapi bukan berarti saya kampanye tidur. No. Jadi pada gambarannya ketika diam itu emas, maka bicara yang baik adalah permata. Kalau saya perimbangannya bukan bicara itu perak, diam itu emas, bukan. Ketika diam itu emas, maka bicara yang baik itu adalah permata.
Fa amma kaunuha mangkana penuti anani hadhil asbab anaiku mubahatan diwedangaken fi nafsiha ing dalam awak dheweke atau kahanane hadhil asbab iku fala yakhfa mangkora samar apa anna sahibaha satune wong kang ngelakoni wong kang duweni hadhil asbab iku mutasarrifun wong kang tumindak biha kelawan hadhil asbab tumindak fi malihi ing dalam bandane sahib wa badanihi lan awake sahib wa thiyabihi lan pakaiane sahib fayaf'alu mongko agawe sapa sahib biha kelawan malihi wa badanihi wa thiyabi ma ing perkara yuridu kang ngarepaken sapa sahib dengan catatan idalam yakun ing dalam nalikane oranana orang iku fihi ing dalam yaf'alu biha ma yurid apa idha'atun nyia-nyiaaken wa israfun lan berlebihan bahwa itu semua zatnya, hukum asalnya dibolehkan. Nah, ini tidak perlu disangsikan, tidak samar. Lah iya, wong duitnya dewek, awake dewek, bengese dewek, pupure dewek, kelambi ya terserah saya dong. Kenapa ente komentar? Wong duduk kelambi ente, duduk bengese ente, duduk sibake ente, iya kan? No. Dengan satu catatan, semua itu boleh dia lakukan selama tidak ada idha'ah, tidak menyia-nyiakan hal yang lebih penting, yang lebih wajib, dan tidak berlebihan. Maka kalau kita perhatikan kritik kemarin, itu ketika berlebihan. Di saat ada hal yang lebih urgen, ada hal yang lebih wajib, ada hal yang lebih penting, kemudian kita habiskan waktu untuk sesuatu yang tidak begitu penting. Ini yang dikritik. Paham ya? Maka disinilah pentingnya kita memiliki fiqhul aulawi, yaitu konsep memahami prioritas. Wa amma tasyiruha anapun utawi ndadeaken hadhil asbab didadeaken mungkaron ing mungkar iku fa bi ayya ja'ala mongko kelawan nyenton ndadekaken sapa wong zalika ing mengkono asbab aslad dini ing pokoke agama wa yufassiru lan nafsiri sapa wong bihi kelawan dalik qaulahu ing dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam rupane dawu buniyad dinu 'alan nadzafah. Maknanya bunia dibangun opat dinu agama ala nazafati ing atase bersih. Hatta yunggiro seingkar sapa wong, hatta yunggiro sehingga ingkar sapa wong bihi kelawan zalik alaman ing atase wong ya tasahalu kang gegampang sapa man fi ing dalam zalik tasahula awwalina kelawan kaya gegampange pira-pira wong awal kabeh. Au yakuna atau ana pal qasdu tujuan bihi kelawan dalik aniku tazyina zahiri mais-maisi zahir lil khalqi maring makhluk wa tahsina mauqi'i nadhrihim lan bagusaken nggon tumibane peningale al khalqi fa inna dzalika mangqasatune mengkono tazyinu zahir wa tahsinu mauqi'i nadhrihim huwa yadzalik ikwar riya pamer al mahdzur kang dilarang fayasiru mangko dadi apa dzalik dadi kemungkaran mungkar bihadzainil i'tibaraini kelawan ikilah karo-karone pemilang-milang loro, dua sudut pandang. Yang tibaur itu dua sudut pandang, dua perspektif. Adapun hal-hal tersebut itu menjadi mungkar, yaitu ketika seseorang menganggapnya sebagai pokok agama. Jadi kalau tidak begitu, maka berarti dia tidak mengamalkan agama. Hal itu menjadi mungkar ketika orang menafsirkan sabda suci baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bunyad dinu 'alan nadhafa itu sebagai hanya nadhafatuz zahir. Paham tidak? Nah ini. Sehingga apa? Sehingga ketika diceritakan para salafus soleh yang menganggap sepele tentang tampilan zahir,
utamanya yang mereka lakukan yang penting adalah suci, itu kemudian apa? Kita mengingkar lah kiai bengen sih cebrik no, kemproh cari wong wetane, paham ya? Nah ini yang salah. Atau tujuan kita melakukan semua itu adalah untuk menghias anggota zahir agar disukai oleh orang lain yang tidak punya hak untuk menyukai dirinya. Karena ini kategori apa? Riya yang dilarang. Jadi maka mungkarnya itu dari dua sisi. Yang pertama ketika kita meyakini bahwa tazyinuz zahir wa nadzafatuz zahir itu yang dimaksud oleh Nabi dengan bunyadinu 'alan nadzafah. Yang kedua, menjadi mungkar ketika kemudian kita menghias anggota zahir itu untuk orang-orang yang tidak berhak. Paham ya? Wa amma kaunuhu anapun utawi anane zalik aneku ma'rufan ma'ruf. Nah, jadi bagus. Priben iku fabi ayyakuna monggo kelawan yen tanapal qasdu tujuan minhu saking zalik anikul khaira kebagusan. Dunat tazyini ora maes-maesi. Wa alla yungkira lan yen ora ingkar sapa wong alaman ing atase wong taraka kang ninggalaken sapa man zalika ing mengkono-mengkono. Zalika ing mengkono-mengkono khair wala yuakhira lan ora ngakhiraken sapa bisa babi lan sebab zalik as-salat ing salat diakhiraken an awailil awqati saking pira-pira kawitane pira-pira waktu. Wala yashtaghilan ora ketumpul sapa bihi kelawan dalik an amalin saking amal huwa kang uti amal iku afdhalul utama min huwa timbang saking dalik au an muridi tarbiyati ilmin atau saking wong kang ngarepaken didik ilmu al ghairihi atau liyane muridi tarbiyati ilm fa idalam tak yaktarin fa idalam yaktarin mangko dalam nalikane ora bebarangan bihi kelan dalik apa syai'un suwiji-wiji ming dalika saking mengkono-mengkono al qasdu minhul khair ila akhirih ya fa huwa mangko ta dzalika kumubahun diwenangaken. Bahkan yumkinu kongang apa ja'ala nyento didedekaken apa zalik kurbatan ing amal keparak bin niyati kelawan niat walakin la yatayassaru tetapi ne ora dadi gampang apa zalika mengkono-mengkono ayu ja'ala kurbatan illa lil battalina kecuali kadue pira-pira wong kang akeh nganggure alladzina law lam yashtaghilu kang lamun ora ketumpul sebab talin bisarfil awqati kelawan ngenggo akan pira-pira waktu fihi ing dalam dalik lashtaghalu mongko yakti ketumpul sebab talin binaumin kelawan tura wa haditsin atau obrolan fima ing dalam perkara la yakni kang ora manfaat apa man fayasiru mongko dadi apa syughulhum ketungkule batalin bihi kelawan dalik dadiku aula luwi utama li annal istighala karena satune ketungkul bitaharati kelawan sesuci iku yujaddidu nganyar-nganyaraken apa istighal bitaharah nganyar-nganyaraken zikrallahi ing eling Allah taala wa yudzakiru lan ngelingaken apa istighal bitaharah bil ibadati lan pira-pira ibadah fala ba'sa mangqaranana bahaya iku maujud idza lam yakhruj ing dalam nalikane ora metu apa istighal ila mungkarin maring perkara kang mungkar au israfin atawa berlebihan. Wa amma ahlul ilmi ana buta ahli ilmu wal amali lan amal iku fala yang bagi mengkora sayuk jawab yasrifu nyentong ngenggoaken sapa ahlul ilmi wal amal min awqatihim saking pira-pira waktune ahlul ilmi wal amal ilaihi maring istighal bitaharati zahir illa qadral hajati kecuali ukuran kebutuhan faziyadatu maqati nambai alaihi ngatasi qadrul hajat iku mungkarun mungkar fi haqqihim dalam haqqi ahlul ilmi wal amal bahkan wa tadyi'ul umri lan nyianyakeun umur alladzi huwa kang uti umur iku anfasul jawahiri luwih indah-indahe pira-pira permata wa azzuhalan luwi larang-larange jawahir luwi luhur-luhure jawahir luwi langka-langkae jawahir kena kabeh fi haqqi man ing dalam haqqi wong qadara kang mampu sapa man alal intifai ing atase ngalap manfaat bihi kelawan umur wala yata'ajjab lan aja digumuni wala yuta'ajjab lan aja digumuni apa min dzalika saking mengkono-mengkono azyadatu alaihi munkar fi haqqihim ila akhirih fa inna hasanatul abrari mongko setune pira-pira kebagusane pira-pira wong kang bagus iku sayyiatul muqarrabina pira-pira keblesakane pira-pira wong kang keparek
Wala yambagilan ora sekjalil batali kedhi wong kang akeh nganggure apa yatur kang yen to ninggalaken sapa batal an-nadzafata ing kebersihan wa yungkira lan ngingkari sapa batal alal mutasawwifati ing atase kaum sufi wa yaz'uma lan nyana sapa batal annahu ing setune batal iku yatashabbahu nyerupani sapa batal bis sahabati kelawan para sahabat idza tasyabbuhu karena utai nyerupani bihim kelawan sahabah iku fi alla yatafarragha ing dalam nyenta ora dadi njungkung sapa batal illa lima kecuali maring perkara huwa kang utaima iku hammu luwih penting minhu ketimbang saking ayat rukan nadzafah. Kama qila qala didawaken li Daud at-Tai maring Imam Daud at-Tai. Imam Daud at-Tai ini kabir min kibar sufiyah. Wali besar, sufi besar. Itu beliau satu ketika dapat undangan. Nah, tiba-tiba beliau entah sibuk apa sehingga hampir terlambat. Akhirnya beliau mendatangi undangan itu dengan tergesa-gesa sampai-sampai beliau mengenakan baju itu terbalik tanpa disadari. Karena apa? Motifnya karena ingin segera mendatangi undangan, dan itu adalah sebagai hak sesama muslim. An yujiba idza da'a. Mendatangi ketika diundang. Di tengah jalan tiba-tiba muridnya sadar kalau sang guru itu memakai baju terbalik. Maka diingatkan, "Syekh," katanya, "kok bajunya terbalik?" Beliau kemudian baru nyadar, "Loh, iya." Baru ketika beliau akan melepaskan dan membenarkan posisi baju, baru akan, beliau kemudian nggak jadi. Muridnya bertanya, "Syekh, kenapa orang tidak dibeneri?" Jawab, "Tadi saya mengenakannya karena Allah. Kalau sekarang saya benahi, berarti saya melakukannya karena kamu." Masya Allah, luar biasa. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi sepisan maning bahwa apa yang dikritik kemarin itu sebetulnya boleh dan bisa menjadi mungkar tergantung pada keadaan dan niat. Bisa menjadi ma'ruf ketika tujuannya tujuan baik. Satu ketika ada seorang kiai besar lewat di depan rumahnya almarhum birahmatil hayyil qayyum Mbah Kiai Ihsan Ibn Dahlan Jampes Kediri, Sahibul Mu'allafatil Adidah, produk Nusantara yang kitab-kitab karangannya digemari oleh para ulama Timur Tengah. Bahkan kitab beliau yang berjudul Sirajut Talibin 2 juz Syarah Minhajil Abidin itu sampai sekarang menjadi salah satu pelajaran yang ditetapkan sebagai pelajaran di Al-Azhar University, Kairo, Mesir. Dan sampai hari ini kitab Minhajul Abidin itu ya syarahnya hanya Sirajut Talibin. Ada lagi satu kitab beliau yang sampai hari ini baru diketahui hanya beliau yang mensyarah, yaitu kitab Manahijul Imdad Syarah Irsyadul Ibad, 2 jilid besar. Beliau juga punya tafsir. Tapi sampai sekarang naskahnya ini masih dicari. Karena dulu ketika Gus Dur menjadi presiden, ketika Gus Dur menjadi ketua umum PBNU, beberapa karya Mbak Ihsan itu dibawa oleh beliau ke Mekah, disowankan dan minta direview kepada Musnidud Dunya Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani, ulama Padang yang tinggal di Mesir, yang bergelar Musnidud Dunya, pakar sanad dunia. Itu beliau punya tafsir, judulnya Al-Ihsan fi Tafsiril Quran. Itu produk Nusantara, murni. Beliau juga punya kitab kecil, judulnya Irsyadul Ikhwan fi Bayani Ahkami Syarbil Qahwati wad Dukhan. Satu kitab itu nazam dalam bentuk nazaman yang kemudian disyarah sendiri oleh beliau. Satu kitab itu hanya menerangkan tentang hukum merokok dan minum kopi.
beliau membela wong sing doyan udud karo doyan kopi. Karena memang beliau ya doyan udud doyan ngopi. Sampai jare Mbah Mun, aku iki ora wani ngaramke rokok. Mergo piye-piye aku tau ngaji karo Mbah Ihsan. Lah Mbah Ihsan iku nek mulang kitab, nek ngarang kitab iku karo ngerokok. Ora karo ngerokok ora iso. Yaitu menantunya Mbah Abdul Karim, Mbah Manap. Pertamanya Mbah Ihsan itu furqah, cerai, kemudian dinikah oleh Mbah Jazuli Peloso Kediri. Biasa rabine kiyen kali ganti dari rabine kiyen saling tabarukan. Durung maksudnya. Jadi ukurannya mengkonon. Makanya kanggo kita-kitaan lamun kita ora ngopeni kebersihan zahir, tampilan zahir, kita bisa jatuh pada hal yang dilarang oleh agama, maka berarti kita mesti menyibukkan diri dengan kebersihan zahir. Karena itu bagi kita lebih penting. Paham dorong? Tapi kanggo wong sing padat aktivitas, yang manfaat, yang penting, yang urgen, maka mereka memang tidak punya waktu untuk ngurusi hal-hal yang seperti itu. Seperti halnya Imam Dawud At-Ta'i. Beliau itu punya jenggot yang gak pernah disisir. Orang pernah disureni. Kula kan disureni baik. Iya. Karena keterangan ning kitabe sing sapani wong duwe jenggot bakawaya subuh nyureni jenggote maka iku nyureni kefakiran. Jadi sing disureni ku kefakiran dibuang melarate iku. Lah Imam Dawud At-Ta'i. Lah kenapa sempet-sempete nyureni jenggot? Ya lah kepegawaian sejen sih. Paham ya? Tapi Imam Dawud At-Ta'i yang banyak hal lain yang harus dikerjakan. Sampai beliau nggak sempat nyureni jenggot. Ditakoni, "Napa sampean orang nyureni jenggot?" Lah prangsai kita wong nganggur ta. Prangsai kita wong nganggur ta. Jawab beliau seperti itu. Saya itu orang sibuk, banyak hal yang jauh lebih penting daripada ngurusi jenggot disureni. Apa waning sempet-sempet jenggot di kelabang. Ya kan gak pancen wong lah kepegawaian kecuali kuwen, paham le maksudnya? Falihada mongko krana are iki la ora ningali sapa ingsun muallimi maring wong kang mulang walalil muta'allimi lan ora maring wong kang belajar walalil amili lan ora maring wong kang bekerja beramal ora ningali ayyudayya ing yen to nyanyaken sapa kullun minal muallim wal muta'allim wal amil waqtahu ing waktune kullun fi ghasli thiyabi ing dalem basu pira-pira pakaian ihdirozan krana ngreksa min ayal basa saking yen to nganggo sapa kullun athiyaba ing pira-pira pakaian al-maqsurata kang di laundry tawahuman krono nyurigai bil qasari kelawan tukang laundry taksirahu ing pepekai qasar fil ghasli ing dalam basuh. Saya berpandangan kanggone wong sing sibuk mulang atau wong sing sibuk belajar atau wong sing sibuk berkarya, maka tidak selayaknya, tidak sepatutnya mereka membuang waktunya kanggo apa? Mbasuh pakai pakaian, kudu dibasuh dewek. Kurang percaya lamun dibasuhaken ning tukang laundry. Karena apa? Watir ning kesuciane orang ngerti, ning kebersihane ora paham. Nah itu. Padahal sampai ana loh. Duwe dalil kowe. Ning kene kula durung maca, tapi ning Ihya wis kelewat, wis tak waca. Ana sahabat kapan mangan iku senengane sing ora dadak di mamah. Sing langsung lep leg. Ana. Ketika ditanya, "Napa kok sampean ora kaya batur? Ari mangan senenge bubur, ari mangan senenge sing ana jangan-jangane sing langsung leg bae." Jawaban beliau, "Eman waktue."
lamun kanggo mamah, padahal masih ana panganan sing ora perlu di mamah, kan masih mending kanggo deres, kanggo zikir. Masya Allah, luar biasa. Loh, untuk mengunyah makan itu butuh berapa menit loh. Kalau kita gunakan zikir sudah dapat berapa? Kalau kita gunakan untuk deres, wah wis hatam Qur'an temenan. Faqad kanu mangko teman-teman ana sapa sahabat fil asri dalam mangsal awal kang pertama aniku yusalluna pada salat sapa sahabat fil fira'i da Fira. Sejenis jubah yang berlapis bulu binatang. Fil firai ing dalam pira-pira jubah kulit al madbughati kang disamak. Wakam lan pirang-pirang minal farqi saking perbedaan, atau wakam lan pirang-pirang apa minal farqi perbedaan bainal muqassirati. Bainal muqassirati ing dalam antaranya pakaian kang dilondri. Qassar itu tukang binatu ya tukang nyuciaken pakaian. Bainal muqassirati dalam antaranya pakaian kang dibinatu wal mudabbaghati lan kang disamak fit taharati dalam suci wan najasati lan najise. Balkanu balik ana sapa sahabat niku yajtanibu ngadoi sapa sahabat an najasati najis ida syahadu ing dalam nalikane nyakseni sapa sahabat ha ing najasah. Walam yuddaqiqu lan orang lembutaken sapa sahabat nadhrahum ing peningale sahabat pandangane sahabat fistimbatil ihtimalati ing dalam gali pira-pira kemungkinan ad-daqiqati kang lembut. Balkanu balik ana sapa sahabat niku ya ta'ammaluna angen-angen sapa sahabat fi daqaiqir riya'i ing dalam pira-pira lembute riya wa zulmilan zalim. Hatta qala sehingga ngandika sapa Sufyan Tsauri rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumi. Beliau adalah salah satu mujtahid mutlak yang juga pakar hadis. Bahkan kemahirannya dalam hadis itu sampai membuat beliau dijuluki Amirul Mukminin fil hadis. Ngandi kali rafiqin maring batur lahu kang kadue Sufyan Ats-Tsauri. Kana kang ana sapa Sufyan Ats-Tsauri aniku yamshi lumaku sapa Sufyan Ats-Tsauri ma'ahu dalam sertane rafiq. Fanazara mongko ningali sapa rafiq ila babi darin. Awas ya titeni ya. Nazar iku kapan suwise mutaaddiya ila maka maknane ningali. Kapan suwise orang nganggo ila maknane ngenteni. Ila babi darin maring lawang umah marfu'in kang diluhuraken kang dhuwur makmurin kang makmur. Ngendikane Sufyan priben la taf'ala jagawe sapa sira dalika ing mengkono-mengkono nazar. Fa inna nasa mangka sene manusia kula lam yanduru lamun ora ningali sapa nas ilaihi maring bab lakana mangka iktiana sapa sahibu wong kang duweni bab anikula ya ta'ata ora nandangi sapa sahib hadal israfa ing iki berlebihan. Fa nadhiru mangka wong kang ningali ilaihi maring bab iku mu'inun wong kang nulungi alal israfi ngatasi berlebihan. Fakanu mangkana sapa sahabat aniku yu'idduna atau salafus saleh aniku yu'idduna nyiapaken sapa salafus saleh jima madzihni ing cerdase ati listimbati misli hadhihi daqaiqi krana kanggo nggali padane ikilah pira-pira perkara kang lembut la fi ihtimalati najasati ora ing dalam pira-pira kemungkinan najis. Coba perhatikan, para salafus soleh itu mereka biasa sholat dengan mengenakan jubah kulit yang disamak.
Sedangkan sekarang ada orang yang ragu pakaian hasil laundry. Paham dorong? Betapa jauh perbedaan antara hasil laundry dengan hasil sama. Iya kan? Masalah kesucian dan najis. Berbicara tentang kemungkinan najis, maka hasil samak lebih mungkin najis. Paham dorong? Jadi salafus saleh itu mereka menghindari najis itu hanya ketika mereka melihatnya langsung. Nembe. Waratoli sampai dipikir jelimet. Mungkin juga berbagai kemungkinan yang pelik itu. Nah, akal mereka, otak mereka, hati mereka digunakan untuk memikirkan yang pelik-pelik itu, tapi ning urusan sifat-sifatnya hati, ning akhlaknya hati. Kapan urusan kin kepanjing riak bele, kin kepanjing ujub bele, nembe. Kemungkinan paling jauh itu mereka hindari. Paham deh maksudnya? Nah, ini kono. Sampai Imam Sufyan Ats-Tsauri jalan-jalan karo bature, tiba-tiba bature ndeleng sijine lawang sing bagus. Apa jadi Sufyan Ats-Tsauri? Aja dideleng. Kesenengan sing duwe paham le maksudnya? Iya, sok uang lamun jebli dideleng masa sampai berlebihan seperti itu. Makanya sebetulnya acara-acara yang tidak baik di TV-TV itu kalau kita ingin matikan itu gampang sebetulnya. Jangan ditonton. Bisa ratingnya naik itu karena akeh sing nonton. Paham dong? Wes sekian sira. Lamun antarane ngenggo sarung gajan dekem karo ngenggo BHS. Uang nyawange pada. No. Ya wis lah. Ora usah BHS pader disawange pada karo gajan dek. Iya kan? Kenapa pada milih BHS? Ya karena uang nyawange beda bahkan ngenggo BHS. Jadi kapan ada uang ngenggo BHS apa aja dideleng maning. Iya, karena apa? Karena dengan melihat itu berarti kita secara tidak langsung membantu dia untuk bersikap berlebihan. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Walau wajada lan lamun nemu sapa alim wong alim, amiyan ing wong awam. Ya ta'ato kang nandangi sapa ami. Lau kedua ami ghasla thiyabi ing basu pira-pira pakaian muhtatan hale wong kang ati-ati. Fa wa mangka utawi ya ta'ato iku afdhalu li utama. Fa innahu mangka setuhune ya ta'ato bil idhafati kelawan disendiaken ila tasahuli maring gegampang iku ala khairi ing atase kebagusan. Wa dzalikal ami utai mengkono-mengkono wa awam iku yantafi ngalap manfaat sapa ami bi taatihi kelawan nandangi ghasl thiyab muhtatan. Idh yashghalu krana nyibukaken sapa ami nafsahu ing nafsune ami al ammarata kang akeh merintai bisu'i kelawan ala oleh disibukaken bi amalil mubahi kelawan pekerjaan kang mubah fi nafsihi ing dalam awak dheweke al mubah. Fatamtani mongko dari kacegah ali ngatasi ami opal maasi pira-pira maksiat paling tidak fitil kal hali ing dalam mengkono-mengkono keadaan mangkane kapan ana wong alim deleng wong awam mbasuh pakaian wani suwe pisan wani ngati-ati pisan deleng nang bae kanggone wong awam itu lebih baik daripada dia buru-buru membasuh kemudian waktu sisanya digunakan untuk hal yang tidak bermanfaat, apalagi yang dilarang. Paham dorong? Jadi ketika dia membasuh pakaian dengan begitu hati-hati sehingga memakan waktu yang lama, bagi dia itu manfaat itu. Kenapa? Karena paling tidak saat itu dia bisa membuat nafsunya yang ammarah bisu sibuk dengan pekerjaan itu, tidak suudzon, tidak ini, tidak itu, paling tidak saat itu. Paham le maksudnya? No, ini kok. Sebab apa? Bagaimanapun nafsu itu apabila tidak disibukkan, maka dia yang akan menyibukkan kamu.
Ini adalah satu dari dua mutiara yang didapat oleh Imamuna Muhammad ibn Idris Asy-Syafi'i ketika bersuhbah, berteman dengan seorang sufi yang kesehariannya menggembalakan kambing, yaitu Syaiban Ar-Ra'i. Imam Syafi'i itu ya Masya Allah, wong mujtahid, baturan karo tukang angon wedus. Ditakoni, napa sampean ku baturan karo kuwen? Jawab Imam Syafi'i, langsung suudzon. Jawab Imam Syafi'i, saya mendapatkan sesuatu yang tidak didapatkan ketika saya berteman dengan para ahli fikih. Setidaknya saya mendapatkan dua hal ketika suhbah dengan mereka. Yang pertama, al-waktu kasayf illam taqta'hu qata'ak. Waktu itu bagaikan pedang. Kalau kau tidak pandai menggunakan, maka dia yang akan menebas lehermu. Orang punya pedang, nggak pandai menggunakan, senjata makan tuan atau tidak? Nah, waktu itu seperti pedang. Kalau kamu tidak bisa memanfaatkan waktu, maka kamu yang akan dilibas oleh waktu. Dan kamu akan menyesal semenyesal-menyesalnya. Yang kedua, an-nafs illam tashghalha bil khair syaghlatka bisyarr. Perhatikan nafsumu. Kalau kau tidak sibukkan dia dengan kebaikan, maka kau akan disibukkan olehnya dengan keburukan. Wa idza qasada lan ing dalam nalikane neja sapa ami bihi kelawan ghuslu thiyab at-taqarruba ing gawe keparak ilal alimi maring wong alim, kana mangkana apa zalika mengkono ghuslu thiyab aniku ibadatan ibadah, fa wa mangkautawi taqarrub ilal alim iku afdhalul qurbati, luwi utama-utamane pira-pira amal keparek. Apa maning nggih misale ana wong alim basuh pakaian, toli nyemprotaken lenga wangi, tujuannya apa? Arepan sowan karo kiai, arepan gawe keparek karo wong alim. Wah, itu ya tambah maning ibadah plus lagi itu. Karena apa? Karena dekat dengan orang alim itu afdhalul qurbat. Amal yang paling utama yang bisa membuat kita dekat dengan Allah, itu dekat dengan orang alim. Maka Al-Quran itu memerintahkan kita wa kunu ma'as shadiqin. Jadi kalau kita belum bisa dekat dengan Allah, maka paling tidak mendekatlah dengan orang yang dekat dengan Allah. Itu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa waqtul alimi kun kanggone wong awam, tapi kanggo wong alim ya jadiruan wong awam. Arane apa? Selerai mudun. Fa waqtul alim mangkete waktu wong alim iku asyraful mulya min ayusrafa, ketimbang saking nyento ditasarrufaken apa waqtul alim ila mislihi maring padane ghuslu thiyabi muhtata, fa yabqa mangko tetep apa waqtul alim mahfuzan hali direksa apa alihi ngatasé waqtul alim. Wa asyrafu waqtil ami utilu mulya-mulyane waktu wong awam iku yastaghila nyento dadi ketungkul sopal ami bimislihi kelawan padane ami faitawaffaru mangko dadi sampurna pol khairu kebagusan ali ngatasé ami minal jawani bisaking pira-pira sisi kulli hayo sekabiyane jawani. Jadi inti apa ya? Waktu iku diisi dengan hal-hal yang memang selevel dengan keadaan kita. Wong alim je masak waktue kanggo apa? Kanggo bebasu. Sing akhire mulange nderese njaga Qur'ane ketriwal-triwal. Paham ya? Nah, ya aja dipadakaken. Seringkali ana wong dalile mengkono. Lho Kanjeng Nabi kan dagang. Tadi kiai sekian kudu dagang. Ngaji sejarah itu tekan kitab apa sih? Takon anak. Kanjeng Nabi dagang itu ketika masih dari pemuda.
ketika durung diangkat dari nabi, bahkan ketika durung nikah, dan beberapa tahun setelah menikah dengan Khadijah. Apakah ada keterangan yang menyatakan kanjeng Nabi berkata Allah Subhanahu wa taala? Waktu yang dimiliki oleh kanjeng Nabi itu harus dialokasikan untuk hal yang lebih penting daripada dagang. Paham li maksudnya? Tadi kapan ada wong sing ngomong enggak? Jawa emang ngaji sejarah tekan yang kita bapak. Khulasan Nurul Yakin wis aja diamblasaken. Ngomong ya maksudnya hari ngaji kudu terus. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kecuali memang dia tidak ada kesibukan yang jauh lebih penting. Intinya kembali lagi bahwa urusan menggunakan waktu itu kembali kepada pemahaman prioritas atau fiqih aulawi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yatafattan becik dari cerdas bihadzal mizali kelawan iki perumpamaan, atau wal yutafatton lan becik den cerdasi apa bihadzal misali iki perumpamaan linadzaihi kedua pira-pira tondene hadzal misal minal amali nyatane pira-pira amal wa tartibi fadhaili halan urutane pira-pira kuutamane amal wajib taqdimil ba'di lan wajahin dinginaken sebagian min hasaking amal alal ba'di ngatasi sebagian kang liyan fatadqiqul hisabi mangko ting lembutaken hitungan fi hifdzi lahadzatil umri ing dalam ngreksa pira-pira kejapane umur bisarfiha kelawan nasarrufaken lahadzatil umr ilal afdali maring perkara kang luwih utama iku aham luwih penting minat tadqiqi ketimbang saking lembutaken fi umuri dunya ing dalam pira-pira urusan dunia bihadzafiriha kelawan pira-pira isi dunia. Fa idza arafta maka ing dalam nalikane ngawuri sapa sira hadhil muqaddimata iki pendahuluan wastasbatta lan amri netepaken sapa sira anna taharata ing setuhune suci iku lahaiku kedua tahara arba'u maratibau papat pira-pira tingkatan. Fa'lam mongko ngerti ya sapa sira anna ing sunni kita fi hadal kitab dalam iki kitab iku lasna orana sapa kita ora niku natakal lamun gunam sapa kita illa fil martabati kecuali ing dalam tingkatan ar-rabi'ati kang kaping 4 wa yuti al martabatur rabi'ah iku nadzafatul zahiri kebersihan zahir li anna karena sunni kita fi syatri ing dalam separuh al awwali kang pertama minal kitab saking kitab iku la nata'arradu orang ngaru biru sapa kita qasdan kelawan sengaja illa lidzahiri kecuali pirang-pirang pira-pira illa lidzahiri kecuali maring pira-pira kang zahir. Jadi setelah kamu memahami muqaddimah ini dan kamu mantap bahwa suci itu tidak hanya suci zahir tapi ada 4 tingkatan, maka ketahuilah di kitab ini saya hanya akan berbicara pada suci level yang keempat. Karena di separuh yang pertama dari kitab ini saya tidak menyinggung dengan sengaja kecuali pada kebersihan zahir. Fa naqulu maka ngucap sapa kita taharatul zahir itu suci zahir iku salah satu aksamin telu pira-pira bagian. Suci zahir pun itu ada 3 macam. Siji suci seng najis, loro suci seng hadas, sing nomor 3 suci seng apa? Kotoran luwiyane awak gegeting, upil, nobelek. Taharatul khabathi rupane suci. Taharatul rupane suci anil khabathi saking najis wa taharatul lan suci anil hadathi saking hadas wa taharatul lan suci an fudulatil badani saking pira-pira luwiyane awak. Wahia utawi fudulatul badan iku allati perkara tahsulu kang hasil apa allati bil qalmi kelawan nyetiki kuku dawa dicetiki lah dawai kuku iku fudulat maka dipotong dicetiki aja didelengaken bae kun si masyaallah kuku wani 5 dawa kabeh bocah lanang masih mending bocah wadon wayang nguyungi sing cewoke priben
Bismillahirrahmanirrahim. Bil qalmi kelawan ngetoki. Wal istihdadi apa maknanya? Oh, halqul anah bi alatin haddah. Yang sore wis ana ya. Footnote. Bil qalmi kelawan ngetoki kuku wal istihdadilan nyukur jembut. Wasti'malin nurati lan amrih nggunakaken kapur kanggo anu ambir rambute aja cukul maning wal khitani lan sunat wa ghairihi lan liyane khitan wa min bulan saking ihya dicukur makruh malah sampai 40 dina ora dicukur makruh pun si orang mong 40 tahun wa mahma faragha lan ing dalam kapan-kapan rampung sapa wong min wudu'i saking wudune wong wa aqbala lan madhep sapa ala salat ing atase salat fayam bagi mangko sayuk japa yukhtiron nyento ngrentegaken sapa wong bibalihi ing dalam atine wong ngrentegaken annahu ing sunni wong iku tahara wis nyuceni sapa wong zahirahu ing zahire wong wa huwa uti zahir iku maudhi'un nadril khalqi panggonan ningalane makhluk fayam bagi mangko sayuk japa yastahya nyento isin sapa wong min munajatillahi saking matur pasebo maring Allah taala min ghairi tathhiri qalbihi saking ora nyuceni atine wong wa huwa haliti qalbi iku mauqi'un nazrir rabbi panggonan ningalane pangeran subhanahu lan maha suci Allah. Lah ketika sudah selesai wudu, selesai bersih-bersih, selesai sesuci, siap menghadap sholat, maka seyogianya lintaskan dalam hati dan benak pikiran kita bahwa kita sudah menyelesaikan taharatul zahir. Kita sudah selesai dari mensucikan anggota zahir, di mana anggota zahir itu adalah objek yang dilihat oleh makhluk. Maka malulah kita kalau kita hanya bersih zahirnya saja tapi hatinya masih kotor. Padahal hati itu adalah objek yang dilihat dan ditatap oleh Allah. Paham durung? Wal yatahaqqaq lan becik dadi nyata sapa wong anna taharatul qalbi ing satune sucine ati ku bi taubati kelan taubat wal khuluwi lan sepi anil akhlaqi saking akhlak al madhmumati kang dicacat wa takhalluqi lan gawe pekerti bil akhlaqi kelan akhlak al hamidati kang dipuji wa takhalluqu utawi kono
wa takhalluqu te gawe pekerti bil akhlaqi kalan akhlak al hamidati kang dipuji ku aula li utama wa annaman lan setune wong yaktasiru kang dari ngring kesopaman ala taharati zahiri ngatasi suci zahir iku kaman kaya wong aroda kang ngarepaken sopan ayat wa ing yen ngundang sopaman malikan ing raja ila baiti maring Umaiman fataraka mangko ninggalaken sopaman hu ing bait masyhunan hali dikebeki bil qazurati kelan pira-pira kotoran wastaghala lan ketunggul sopaman bitajsisi zahiril babi kelawan ngapur jabai lawang al barroni kang bangsa baron ya lawangnya konglomerat. Makanya bengen ning film wong kulit ireng ka anak tuan baron. Minat dari saking umah. Wa ma du gawa utai sujiji iku ajdaro matutaken apa mah mislah hadzal rajul ing padani ki wong lanang bita'arudi kelawan ngaru biru lil makti maring dibendoni wal buari lan cilaka pun. Lah bagaimana cara mensucikan hati? Cara mensucikan hati ialah melalui taubat, melalui proses takhalli, yakni membersihkan hati dari akhlak tercela, kemudian tahalli, menghiasi hati dengan akhlak terpuji. Ketahuilah, orang yang hanya mencukupkan diri dengan membersihkan anggota zahir, tapi membiarkan hati dan batinnya penuh dengan sifat-sifat tercela. Itu gambarannya kata Imam Ghazali seperti orang yang hendak mengundang raja. Kemudian dia sibuk memperindah bagian luar rumahnya. Dicat lawang, diplistur, ya kan? Tapi dia membiarkan isi rumah itu penuh dengan kotoran. Paham dong? Lah kira-kira raja manjing ikut tori nyewat boleh kira-kira. Kan ini kono. Tersinggung atau tidak raja? Nah ini. Wa min hulan saking Yahya. Qalat ngani sab'a Aisyah radhiyallahu taala anha wa ansari ummatil mukminin wa radhiyallahu nabihin. Ijtama'a dari kumpul sab'a qaumun qaum bi babi Rasulillah ing lawange Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa kharaja mangko metu sapa Kanjeng Rasul ilaihim maring kaum. Faraitu mangko ningali sapa ingsun hu ing Kanjeng Rasul. Tatalla'a al-hubbu bil ha'il mubalah muhmala al-khabiyatu lil ma. Faraitu mangko ningali sapa ingsun hu ing Kanjeng Rasul tatalla'a ingkang tilang-tilong sapa Kanjeng Rasul fil hubbi. Awas, hub aja dimaknani demen ya. No. Kayak wadah banyu kayak sih. Khabiyah. Hub mufrad jama'i hibab. Buyung. Buyung gua apa buyung? Gentong dah. No. Fil hubbi ing dalam gentong atau buyung. Yusawi hale ngerataaken sapa Kanjeng Nabi, ngerapiaken sapa Kanjeng Nabi min ra'sihi saking sirai Kanjeng Nabi wa lihyati lan jenggote Kanjeng Nabi. Qultu matur sapa ingsun, awataf'alu dzalika ya Rasulullah? Awataf'alu ana ta'agawe sapa panjenengan dzalika ing mengkono-mengkono tatalla'a fil hubbi yusawi min ra'sihi wa lihyati.
Ya Rasulullah utusan Allah. Faqala mongko ngandika sapa Kanjeng Rasul, na'am ya. Apa dalile? Innallaha yuhibbu min 'abdi ayatajammal li ikhwanihi idza kharaja ilaihim. Innallaha sunallahu yuhibbu demen sapa Allah min 'abdi saking kaulane Allah ayatajammala ing nyento gawe pepaes sapa abet, macak sapa abet li ikhwanihi kanggo pira-pira bature abet idza kharaja ing dalem nalikane metu sapa abet ilaihim maring ikhwan. Pun satu ketika diceritakan oleh Sayyidah Aisyah, ada banyak orang kumpul di depan pintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Kanjeng Nabi keluar menemui mereka. Lah tiba-tiba di samping pintu beliau itu ada buyung besar yang berisikan air. Sebelum Kanjeng Nabi menemui mereka, Kanjeng Nabi berhenti dulu, kemudian bercermin dulu ke kaca dingin banyu. Paham dong? Ngerapiaken rambut karo jenggot. Ya kayak sih bakal pemancing pondok putri kan. Oh. Lah Siti Aisyah tadi matur, Kanjeng Nabi, jenengan kok mekoten? Apa jawab Kanjeng Nabi? Ya, sesungguhnya Allah mencintai hambanya yang mau menghias diri untuk teman-temannya ketika menemui mereka. Ana maning riwayatnya innallaha jamil yuhibbul jamal. Oh, Allah itu indah, mencintai keindahan. Wal jahilu te wong kang bodi guru bama yadzunu terkadang nyana sapa jahil zalika ing mengkono yusawi min ra'sihi wa lihyatihi min hubbi tazayyuni saking demen gawe pepaes linasi maring manusa kiasan krana madaken ala akhlaqi ghairi ngatasi akhlaqe liyane Kanjeng Nabi wa tasbihan lan nyerupaaken lil malaikati maring para malaikat bil haddadina kelawan pira-pira tungkang pandai besi bil haddadina kelawan pira-pira tukang pandai besi. Wahai hatalan adu pisan. Faqad kana mongko teman-teman ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aniku makmuran wong kang diperintah bidakwati kelawan dakwah. Wa kana lan ana aniku min wadhaifihi setengah saking pira-pira tugase Kanjeng Rasul apa ayas anyen telumaku sapa Kanjeng Rasul fi ta'zimi nafsihi ing dalam ngagungaken awak dheweke Kanjeng Rasul. Fi qulubihim ing dalam pira-pira atine nas. Kaila tasdaria supaya orang ngina, orang ngece hu ing Kanjeng Nabi apa nufusum pira-pira atine nas wa yuhassinalan bagusaken sapa Kanjeng Nabi suratahu ing tampilane Kanjeng Nabi fi anfusimin dalam pira-pira awakin nas kaila tastasghira supaya ora nganggep cilik nganggep rendah hu ing Kanjeng Nabi apa yunuhum pira-pira meripatin nas fayunaffira mongko mlayoaken hum ing nas sapa zalika mengkono tasdarihi tastasghiruhu. Wa ta'allaqolan gawe gumantung sepal munafiquna pira-pira munafik kabeh bidzalika kelawan mengkono bidzalika kelawan mengkono bidzalika kelawan mengkono bidzalika kelawan mengkono keadaan sing ora pantes fitan firhim ing dalam melayoaken nas wa hadzal qasdu teki tujuan iku wajib ala kulli alimin ing atase saben-saben wong alim yatasaddaqang cawis-cawis sapa alim lidakwatil khalqi maring ngajak makhluk ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala wa huwa utawi wajib iku ayura yang nyentong reksa sapa alim min zahirihi saking zahiri alim ma ing perkara la yujibu kang ora netepaken apa ma nafratan nasi ing melayuwe manusa anhu saking alim. Wal yang timadu tetanggenan fi mithli hadil umurin dalam padan iki pira-pira perkara alan yati iku alan yati ngatasé niat fa innaha mangka setuhune hadil umur fi nafsiha ing dalam awak dhewe hadil umur iku amalun pira-pira amal taktasibu kang ngasilaken apa amal al ausaf ing pira-pira sifat minal maksudi saking perkara kang diseja sesuai dengan kaidah apa al umuru bimaqasidiha. Fatazayyunu mongko tigae pepaes ala hadzal qasdi ngatasi tujuan iku mahbubun didemeni wa tarkut tasya'uthi utawi ninggalaken dawul-dawule rambut wa tarkut tasya'uthi utawi ninggalaken dawul-dawule rambut bil lihyati kelawan jenggot dawul-dawul wae berarti wa tarkut tasya'uthi utawi ninggalaken dawul-dawul bil lihyati kelawan jenggot izharan kana martilaken lizuhdi maring zuhud wa liqillatil mubalatilan kana kidike peduli bin nafsi kelawan awak iku mahdzurun dilarang.
Watarku te ninggalaken tasya'us syughlan karena ketungkul bima kelan perkara huwa kang utama iku ahamul penting minhu ketimbang saking tarku iku mahbubun didemeni pun. Wa hadi utawi iki ahwalun bira-bira keadaan batinatun kang batin bainal abdin dalam antarane kaula wa bainallahi taala lan ing dalam antarane Allah taala. Wa naqidu utawi wong kang teliti iku basirun kang waspada wa talbisu taimbawuraken iku ghairu raijin ora payu alaihi ngatasi an-naqid bihalin kelawan siji keadaan pun. Kenen ya. Maukah Kanjeng Nabi metu sang umah arep penemoni wong akeh, itu beliau menyempatkan dulu berkaca pada air yang ada dalam buyung. Beliau merapikan rambut dan jenggotnya terlebih dahulu. Ketika ditanyakan hal ini kepada beliau, maka beliau menjawab, sesungguhnya Allah mencintai hambanya yang tampil indah, tampil rapih untuk teman-temannya ketika dia akan menjumpai mereka. La ajatoli disuudzoni. Apa maning sampai Kanjeng Nabi dipadakaken karo sejene Kanjeng Nabi. Malaikat karo pandai besi kok ora pada. Paham durung maksudnya? Loh, iya. Jadi jangan kemudian apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi itu kemudian dilakukan oleh kita dan dijadikan sebagai pembenaran atas apa yang biasa kita lakukan. Petanana dingin ati zira niate zira loh. Ngono, paham durung maksudnya? Loh. Sebab apa? Sebab kang arane Kanjeng Nabi iku diperintah ditugasaken kongkon dakwah. Dakwah itu akan berhasil ketika orang yang berdakwah itu adalah sosok yang diagungkan. Paham durung? Brok sira misale sing dakwah pangapunten bisa misale. Wong tukang macul ta wong apa neka tukang beca. Tali ngomong sira beli nyewat untung. Paham li maksudnya? Beli kesinggung untung. Sira misalnya salah, tadi sing benerakan wong sing kaya konon, kok suwun sampai ngambung tangannya beli kira-kira. Karena kejadian Abdullah bin Mubarak tawaf ning Ka'bah. Ana wong sing nalikane tawaf melakukan kesalahan. Dielingaken yang Abdullah bin Mubarak nyewat-nyewat. Besoknya Abdullah bin Mubarak tawaf dengan pakaian yang tidak sama seperti kemarin. Bukan tawaf rukun ya. No, tapi tawaf tahiyatul Masjidil Haram. Jadi ya bebas, tidak mengenakan pakaian ihram. Wingi nganggo pakaian biasa. Nah, hari berikutnya beliau mengenakan pakaian kebesaran ulama. Ada yang salah. Orang yang kemarin diingatkan ke beliau, Masya Allah, bukan cuma terima kasih, nyucup tangannya Abdullah bin Mubarak walak-walik ping telu. Paham le maksudnya? Kuning ngene. Lah Kanjeng Nabi iku ditugasi ning Gusti Allah kongkon dakwah. Dakwah itu akan tepat sasaran ketika sosok yang berdakwah itu sosok yang diagungkan di hati orang-orang yang didakwai. Maka Kanjeng Nabi perlu berpenampilan yang gagah, berpenampilan yang wibawa, berpenampilan yang elegan. Paham le maksudnya? Dulu saya diundang ceramah di satu tempat. Waktu masih ada Bang Amin dari Malaysia, masih mondok di sini. Wah, beliau kan Masya Allah, tampilannya, face-nya itu Syekh Kabir itu. No, iya, sudah tubuhnya keturunan India kan, keturunan India beliau, kakeknya India. No. Saya belum punya mobil, naik motor. Waktu itu saya belum punya BHS. Ya sengang gue masih Atlas ga sore wis pada malikah.
Ya, pada Malik. Atlas kan sore lok pada Malik makanan. Kadang-kadang wani lempit telu, mau tingkat telu. Yes. Ya Allah. Uang sing beli kenal gula, yang ngambungan ini amin lah. Ngaranane kiai amin. Lah kuning kene, paham ya? Di sini maka seorang dai yang mengajak manusia kepada Allah, dia perlu gagah, dia perlu elegan, dia perlu tampil yang mengesankan. Aja sampai apa? Aja sampai wong sing didakwai pada ngece. Apa sih? Wong aja apa topongnya petat-petot beli. Loh, iya. Wa yuhassin suratahu fi anfusihim. Tampilannya kudu bagus. Ambil apa? Kaila tastaghfirah, agar tidak dianggap kecil, tidak dianggap rendah. No. Orang baru lihat, wis orang menarik. Mani ngendikane Mbah Mun. No. Ora ono nabi, ora ono rasul kejaba ganteng. Mergo apa? Angger nabi rasul kok elek. Lah wong sing dijake sapa sing gelem karo wong elek, Loh iya. Pun. Lah. Beliau mengatakan wahadzal qasdu, ya. Jadi agar tidak dianggap remeh oleh orang-orang yang didakwai, dan juga apa? Agar jangan dijadikan senjata oleh orang munafik. Untuk apa? Untuk memprovokasi orang. Ustaz apa kan sih? Ustaz petot. Dalam kan beli ngandel topongnya petot lah. Iya. Nah, maka wahadzal qasdu. Tujuan ini wajib dimiliki oleh setiap orang alim yang mengajak makhluk kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaitu apa? Yaitu menjaga tampilan zahir, jangan sampai membuat orang tidak suka, jangan sampai membuat orang lari. Nah, jadi balik maning apa ning niat, karena bagaimanapun asalis ya urusan tampil bagus atau beli ya urusan yang mubah saja. No, tergantung ning niatnya. Tapi lamun niatnya bagus, ya maka bagus, mahbub, dicintai. Sebaliknya, wong sing tampil dawul-dawul, kemproh, kumel, jenggot ora diurus, pakaian kayak bilokan dibasuh misalnya. Kalau kemudian niatnya dia itu agar terlihat sebagai orang yang zuhud, dilarang. Padahal orang zuhud, paham dulu maksudnya? Lah, kuning kono. Mangane aja ning perilaku zahiriku aja langsung toli dijukut kesimpulan. Ana wong disalami, walaupun diambung ditarik tangane, toli kita langsung menyimpulkan orangnya tawadhu, belum tentu. Ketika dia melakukan itu dengan maksud dan tujuan agar dianggap tawadhu, justru hadza ainut takabbur. Paham dorong? Oh, jelas ya? Bismillahirrahmanirrahim. Wes urusan batin iku urusan antarane kita karo Gusti Allah. Wa kam lan pirang-pirang min jahilin wong kang bodoh, ya ta'ata kang nandangi sapa jahil hadhil umura ing iki pira-pira perkara iltifatan karena noleh ilal khalqi maring makhluk, wa huwa tijaliku yulabbisu mbawuraken sapa jahil ala nafsi ngatasi awake jahil wa ala ghairihi lan ngatasi liyane jahil. Tapi dia bisa menipu orang, tapi dia tidak bisa menipu Allah. Wa yaz'umu lan yana sapa jahil anna qasdahu ing satune tujuane jahil kal khairu kebagusan. Fayara mongko ningali sapa jahil jamaatin isa golongan minal ulama isa kang para ulama yalbasuna ingkang pada nganggo sapa jamaah athiyaba ing pira-pira pakaian al-fakhirata kang mewah. Asal mana agung, maksudnya mewah. Wa yaz'umuna lan yana sapa jamaah anna qasdahum ing satune jamaah iku irghamul mubtadi'ati, ngrumpungaken ahli bid'ah wal mukhalifin lan pira-pira kang nulayani wa taqarrub lan gawe keparek ilallahi taala maring Allah taala bihi kelawan yalbasuna athyabal fakhirah. Wa hadza utawi iki kamrun perkara yang kasyifu kang dari kebuka pamer yaumatubla ing dalam dinane dipertelaaken, diungkap, disingkap apa sarairu pira-pira rahasia. Wa yauma yub'atsaru lan ing dalam dinane dikuak, ditokaken
apa ma perkara fil kuburi kang tetep ing dalam pira-pira kubur. Wa yuhassalu lan dihasilaken apa ma perkara fis suduri kang tetep ing dalam pira-pira dada. Fa inda dzalika mongko ing dalam nalikane mengkono-mengkono yubaksar tatamayyazu dadi beda apa as-sabikatu lempengan emas al khalisatu kang murni minal bahroji ketimbang saking mas-masan, minal bahroji ketimbang saking mas-masan. Fa na'udzu mongko njaluk pangreksa sapa kita billahi kelan Allah minal khizyi saking ina yaumal fazai ing dalam dinane kaget al akbari kang paling agung. Pun loh, awas, hati-hati, sebab keterangan ini kadang kemudian dijadikan sebagai alasan, tendensi, senjata oleh orang-orang yang bodoh ketika dia melihat ada ulama yang berpakaian mewah, kemudian dia tiru-tiru ketika mendengar bahwa para ulama itu tujuannya berpakaian mewah adalah apa? Untuk merendahkan ahli bid'ah. Paham leh? Saya tidak kalah mewahnya dengan ahli bid'ah. Paham dong? No, untuk menjatuhkan orang-orang yang menyalahi, dalam rangka untuk mendekatkan diri kepada Allah. Krungu maning Imam Malik kapan ngaji pakaian paling mewah dia kenakan, parfum paling wangi dia pakai. Ketika ditanya, kenapa engkau tampil mewah sekali melebihi pejabat? Jawaban beliau, semua itu dalam rangka saya takzim kepada hadis baginda Nabi yang akan saya baca. Lah tali ini kadang digawe senjata kanggo wong bodoh-bodoh sing pada tiruan kah? No. Lah engko jari Imam Ghazali ning dina kiamat bakal katon ketika isi hati itu diungkap. No, ketika isi dada itu dikeluarkan, saat itulah antara lempengan emas yang murni dengan mas-masan akan terlihat beda. Antara nih wong sing mung tiru-tiruan bae karo sing nyata-nyata niate bener. Paham durung? Wa min hulan saking ihya balil aqilu balikuti wong kang berakal iku la yaghfulu ora kelalin sapa akil an dzikril akhirati saking eling akhirat fi lahzatin ing dalam sak kedipe mata. Fa innaha maqastani akhirat iku masiruhum gon balike akil wa mustaqarruhu lan gon tetepi akil. Fa yakunu mangko ana iku lahu kudu akil fi kulli ma ing dalam sekabehane perkara ya kang ningali sapa akil hu ing ma min ma'in saking banyu au narin atau geni au ghairihi mataliyani ma'in wan nar apa ibratun tupatulada wa mau'izatun lan pitutur. Fa innal mar'a mangkosne awak-awakan niku yanzuru ningali sapa almar bihasabi himmati lan milang-milang sejogatine almar'i. Pun. Jadi orang yang cerdas urusan spiritual, dia tidak akan pernah lupa dari mengingat akhirat barang sekejap mata, karena dia yakin betul akhirat adalah tempat kembalinya, akhirat adalah tempat terakhirnya. Sehingga apapun yang dia lihat itu mengingatkan dia kepada akhirat. Apa yang dia lihat menjadi pelajaran, menjadi nasihat. Ndeleng banyu kelingan suarga, ndeleng geni kelingan semuanya menjadi pelajaran. Paham durung? Jadi uang itu tergantung mindsetnya seperti apa, maka dia akan memiliki cara pandang seperti itu. Baka pikirannya blesak, ya maka selalu pandangannya buruk terus. Baka pikirannya bagus, sing blesak gah ditafsiri bagus. Paham durung? No, itu. Jadi almar'u yanzuru bihasabil himma. Naqifuna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.